Lah nek pun mboten saged berarti niki Robitoy perlu dipertanyakan. Perlu dipertanyakan. Lah dipertanyakan ke pripun? Ya. Monggo. Lah perlu dipertanyakan. Bagaimana mungkin Robitoh Alawiyah itu mengaku menjadi lembaga tersoheh sementara data yang mereka gunakan saja tidak soheh. Ini terbukti. Ya, ini terbukti. Data yang mereka gunakan untuk menjawab argumentasinya Kiai Maduddin itu semua itu nggak terpakai. Boten terpakai. Ditinggali suka abad-abadnya malih, boten terpakai malih niku. Pun boten saged. Berarti dalam lembaga Robitoh Alawiyah ini ada sesuatu yang disembunyikan. Ya. Apa itu? Kedustaan dan kebohongan selama ini. Lah nek pun kados ngoten, berarti lembaga niki kinten-kinten sah napa mboten? Mboten. Sah mboten? Mboten sah. Nek lembagane ora sah, kira-kira mereka mengeluarkan kartu sebagai bukti mereka zuri Kanjeng Nabi sah napa mboten? Sah mboten? Mboten sah. Nah terus niki kepripun kedae? Bubarkan. Bubarkan. Kedae kepripun? Bubarkan. Niki ben panjenengan ngerti ya. Lah benjing mbok ana wong teko menggone jenengan ya. Terus bermodalkan kartu. Kinten-kinten panjenengan tesih percaya napa mboten? Mboten. Ya. Kalau no Habib mengatakan iki dene Kanjeng Nabi iki saiki nek ana kartu iki buktine. Mboten. Jangankan kartunya, lembaganya saja mboten sah. Kartu miskin lho bae. Iya ora? Nggih mboten? Sing jenengane batang bukti simpenan kaya napa tetep mampu. Ya. Lah begitu mampu ninjedor malah akhirnya semaput kabeh. Ya. Siap masker. Kon buktiaken secara data ilmiah mboten saged, malah ngamuk. Malah ngamuk. Jawabane ngamuk. Jawabane nantang gendut, doktrin sing ora genah. Wong gampil urusane itu gampang urusane niku. Ya. Napa urusane? Gampange niku kurgali lenggah bareng kalih Kiai Maduddin, nggih. Terus bawa data-datanya semuanya sebagai bukti untuk menjawab argumentasinya Kiai Maduddin. Pun rampung beres, wis. Nang ngisor orang ati bedentengan kaya kiye. Ya. Mboten mungkin bedentengan nang ngisor. Mboten mungkin terpecah belah, mboten mungkin. Dadi intine namung setunggal. Gawa niku data-datane kitab-kitabe ya ke tempat Kiai Maduddin atau di mana diadakan di tempat manapun. Nah, pun betul ya sebagai apa? Sebagai jawaban argumentasi kepada Kiai Maduddin. Pun dan mereka memang benar-benar data yang mereka miliki bisa menjawab ya, bisa menjawab tesisnya Kiai Maduddin lan sah miturut Kiai Maduddin nggih pun rampung. Pasti Kiai Maduddin akan mengakui mereka. Tapi niki mboten. Justru malah dibiarkan. Ya. Li ngenengaken niku lak mboten kerenten carane bener mboten karena bingung gak duwe data. Lah Kiai Maduddin ngalahi yo wis nek datane ya mboten gadah lan mboten saged mbuktiaken kelawan data wis tes DNA wae. Ya, tes DNA saja. Loh, malah kon tes DNA mboten purun datane ora duwe kon tes DNA mboten purun tapi ngotot kepengin diakoni putune Kanjeng. Apa mboten? Paham mboten? Niki sing dadiaken Mas atur punika. Menika jenengan kabeh kudu ngerti ngesuk nek ana wong toko manggon jenengan. Bahwa modalin doktrin jenengan kualat tas syafaat terus modale buktine jare kartu. Ora usah kartune, wong kartu kena digawe nang menungso. Gek lembagane mawon mboten sah. Apa maning kartune.
Lah terus kepripun? Nggih monggo. Ya, seniki negara kudu ngerti. Ya. Sebab sing saged mumbaraken atau nurusaken negara. Monggo silakan. Ya. Negara harus ikut jam. Ini kan tidak boleh biarkan karena nek biarkan kok akhirnya malah masyarakatnya rakyatnya do getak-getakan. Ini kan bukan tujuan untuk kemaslahatan negara. Ya. Lah nek negara kepengin ya iki rakyatnya padha guyub rukun, negara harus masuk. Tidak boleh membiarkan. Nek negara membiarkan padha wae. Negara gawe rusak karo masyarakatnya dewek. Paham ya? Niki sing trimen panjenengan ngertos kabeh. Mengaku lembaga tersoheh tapi ketika dimintai data mereka tidak bisa buktikan. Kontes DNA ora gelem. Lah nek pun kados ngoten berarti lembagane niki mboten soheh. Lembagane mboten sah untuk menentukan dure Kanjeng Nabi. Ya, tapi aneh. Kados ngoten. Anehnya lembaga yang tidak memiliki data yang kuat yang menunjukkan bahwa mereka dure Kanjeng Nabi lah kok wani-wanine kondolan ngomong yen dure Wali Songo mboten kok wani-wanine kok beraninya mereka mengatakan duriah Wali Songo itu tidak ada wani-wani ya. Ya wong nasab mereka saja lah nggak soheh. Lah kok wani-wani ini? Ya. Kalau tidak lewat Robito ora sah kabeh. Kok wani-wani ini? Ya. Lah dikilah sing dadosaken kualat. Niki sing dadosaken kualat, ya. Mengatakan dzurriyyah Wali Songo mboten on. Nikilah sing dadosaken kualat. Karena apa? Karena Wali Songo iku ya ora trima. Ya, mboten trima Wali Songo ini. Luhur Wali Songo niku mboten trima. Anak cucunya itu dinistakan ndak terima. Karena napa? Karena Wali Songo lah yang berjuang di Nusantara. Sing duwe tanah Jawa niku lah Wali Songo. Sing islamaken Wali Songo. Lah anak putu niku dinistakan, ya Wali Songo ora trima. Lah nek Wali Songo ora trima, akhirnya napa? Akhirnya kualat. Moga penyebab pertama kali kemarin kok bisa terjadi hal seperti ini karena Bahar mengatakan anak keturunan Wali Songo tidak ada. Kabeh kang wadon, kang lanang ora nah. Maksud tujuannya apa? Ya, dah nikilah penyebabnya. Karena dia menistakan anak keturunan Wali Songo, akhirnya kualat. Lah niki jenengan buktiaken mboten? Buktiaken mboten? Lah banget kualate akhirnya nganti kedungkar tekan popoke. Oyot-oyot te Robito Alawiyah akhirnya terbongkar seluruh jeroane sing mau nikulunjikan mboten ngerti dadi ngerti. Ya. Lah sing ngerti mboten wong gedhe tok, ngati wong cilik-cilik pe dadi ngerti. Niki jenenge kualat maring para Wali Songo, mendustakan dan menistakan ya anak putune Wali Songo. Inilah penyebab kalangan para Ba'alawi kualat maring wong sing berjasa ngislamaken Nusantara. Paham nggih? Paham nggih? Paham. Pun samoten tien, mungkin gambar disambung. Ini kan waktu bae hawane. Pun monggo dilanjutkan mandian.